Bismillahirrahmanirrahim. As-safhu wal afu 'anil muslimin. Bener ya? Nggih. As-safhu ta iki bab nyepura wal afu lan ya tegese nyepura 'anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetokno sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad radhiyallahu anhum faqala intaliku hatta ta'tu raudata khawfin fa inna biha dha'inatan ma'aha kitabun fakhuzuhu minha. Intaliku budalana sira kabeh hatta ta'tu singgo nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh Raudata ing kawasan Raudhah, kawasan Khoh, Khoh nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Medina. Fa inna biha mongko sak temne iku ing dalam Raudhah dhainatan ana siji kafilah, kafilah utusan ma'aha kang iku sertane dhainah kita bonute siji surat. Fa khudu mongko jubo sira kabeh ing kitab minha sanging dhainah. Pantolak nama ko budalan sapa kita. Tak ada hale kesusu bina klan kita apa khailuna apa jaran kita. Hatta hatena singgo nekani kita ar-raudha ta ing raudha. Fa idzan mengko nalikane mengkono nahnu te kita iku bidzainati iku ketemu dzainah, ketemu kafilah kafilah sing beto surat. Fakulna. Mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi cah putri akhriji alkitab. Akhriji ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wau mama iku te surat iku ora tak gawa ingsun. Fakulna mongko ngucap kita. Latuh khrijinna yektine ngetokno temen sira alkitab ing kitab aw lanul pianna utawa yektine bakal cara Jawa ngudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Qal fa akhrajat dawa sapa rawi fa akhrajat mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab atau saking nggon simpenane kitab. Fa atena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita bi iklan ikhlas kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idzan mongko nalikane mengkono fihi iku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Khatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu sangka Khatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah. Minal musyrikina saking pira-pira musyrik. Yukbiruhum nyritakno sapa Khatib hum ing ikilah ahli Mekah bibak di amir Rasulillah kelawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ya Hatibu Khatib hadza mau te apa hadza utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Khatib ya Rasulullah la ta'jal alaiya. La ta'jal lamun kesusu panjenengan alaiya ing atase ingsun. Ini saat temen ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an niku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang parek banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaqulu ngucap sapa Khatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifah niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha itu subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kedeman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha kelan sebab karabat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dalika. Nalikane pot ni ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi saing nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy. An attakhida ing ento ngalap ingsun indahum ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadan ing siji ikatan. Yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy kerabat ing kerabat ingsun. Walam af'al lan ora nglakoni ingsun hu ing ikilah perkara nggih hu ing ikilah cara saniki koalisi utawa mitraan irtidad dan khalif nu manane mitraan te koalisi irtidad dan ing murtad andini saking agama ingsun wala ridon lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sause Islam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama innahu qad sadaqakum. Ama ilinga ya innahu satemene Allah taala qad sadaqa teman-teman benerna sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Sayyidina Umar usul ya Rasulullah, gani adrib unuqa hadal munafiq. Gak ninggalo panjenengan ning ingsun, adrib mongko ngetok sapa ingsun unuqa hadal munafiki ing gulune iki lawan munafik. Faqala mongko dawuh sapa Nabi innahu syahida badrun. Innahu satemene Khatib bin Abi Balta'ah iku syahida nyekseni sapa Khatib badrun ing perang Badar. Wa ma yudrika lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah satemene Allah taala utawa muga-muga satemene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tolak. Iku teman-teman mirsani sapa Allah taala alaman ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man badran ing perang Badar. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala ikmalu masyitum. Ikmalu nglakoni ya sira kabeh mak ing apa wae situm kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu mongko teman-teman nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Panjala mongko nurono sapa Allah taala suratan ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a ila qaulihi faqad dhalla sawa'a sabil. Niku keliru nggih la mestine la tattakhidhu lane buang la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum lane dibuang faqad dhalla sawa'a sabil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih sing wa akhraja Abu Ya'la sing napa? Satu kalian berapa? 75. Menculot berarti. 175 kali 175. Nggih mon niki kula terangaken. Terus napa? Ini penting sekali dalam konteks kula cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi Kanjeng Nabi kalian para napa? Sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid. Kula riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah, teng Maktabah Anas bin Malik, napa? Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini 3 jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama iku niat ngaji, tapi sing nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru. Tapi itu bagus. Orang mergawe adol kitab nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten, ben sampean ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy, ya tidak orang napa? Quraisy. Niku rungokno tenan. Ben sampean nak dadi pemimpin Islam, cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga iku roh karepe. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga napa? Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Madinah. Kalau sekali mukadimah, yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan dadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah, gak sukses mergo Mekah glodok, kenapa? Glodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun, 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Lah itu hijrah teng Madinah. Ringkase cerita soal hijrah ke Madinah. Sebetulnya hijrah ke Madinah itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah teng Thaif nggih nate, teng Habasyah nggih napa? Nate. Tapi hijrah paling sukses teng pundi? Madinah. Sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah teng Madinah. Semuanya nak rugen diterangno detail-detail malah ora paham, malah ruwet, terus pokoke bar ke Mekah tidak napa? Madinah. Pokoke sing roh sing gampang-gampang wae. Nah, ketika di Madinah itu di beberapa peristiwa perang Khatib bin Abi Balta'ah iku melok, termasuk daerah perang napa, Badar. Nah, ini sing perlu sampean catat. Saya ini seorang gus anake kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Khatib bin Abi Balta'ah, karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi, tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone rong Islam, anake rong Islam ditinggal. Dunyane cara omah rong dikunci, aset-aset rong dipasrahno kudu cepet-cepet napa hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepet-cepet ninggal. Termasuk mbok-mbok nom barang ditinggal. Oh, karena wong Arab ora harus bojo sitok. Mboten iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Termasuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Ben ra sampean kok ceritane. Akhirnya sahabat Muhajirin ning Madinah iku tanpa bojo. Mulane kathah cerita sahabat Ansor bojone papat itu. Kowe karep di milahin. Milah iku ya tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo Bojo bekase sahabat napa? Ansor. Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy, bermarga Quraisy. Rata-rata muhajirin itu margane Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang nopo? Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ono nakalane, ono sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng enggak. Ya diam-diam misalnya Rukin di rumah tipene, Mbok Mustafa di rumah misanane, pokoknya diam-diam ono sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk Mbok Nom. Boten iki mengke ana ceritane, termasuk Mbok Nom bolan tak bolan-balen. Ini termasuk kata kunci, termasuk napa? Mbok Nom. Ini termasuk kata kunci iki. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667, karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Oke. Setelah itu Nabi haji wada dan menjadi haji terakhir. Mun Nah, si Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah. Bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusnya wong wedok kirim surat. Nduk, pokok iki suratno ning penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben soben nak ana serangan Rasulullah frontal, iku dunya aku ora dadi nggoni, Bang. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul iki dunya aku dianggap napa? Ghanimah. Aku terkenal ger perang iku sing dunya dadi ghanimah, babonan dadi aman. Mulane kata kuncinya aku mau muni babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak ghanimah mbek aman. Mulane sahabat iku sing budi-budi sak perang seneng kaya Khalid bareng. Lho niku nyata. Nah, saiki wong seneng ayo delian. Lah dhisik iku seneng perang. Mergo hadiah entuk Ahmad, utawi napa? Mane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid, anak wong bedik-bedik. Ngoten niku kadang Ahmad rong bagiane diambung. Lorong bagian bu ambung, wah lorong mesti bagian. Ayo di perang iku mesti entuk ghanimah entuk napa? Alhasil si Khatib bin Abi Balta'an iki apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mujizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah, kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi Balta'ah. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali, di Khoh, di Raudhah Khoh, cara kene perbatasan Mekah Medina iku ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau kenapa Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar, terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah, sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar, ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk napa Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Nah, ini rungokno tenan, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk apa? Mekah. Dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy. Jika saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya, ya. Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik, bunuh saja. Ya. Kalau engkau mengizinkan, Khatib mau saya nopo? Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuh Nabi. Dari kaji Nabi, Mar, kowe ora roh pangeran. Aku sing roh pangeran. Aku roh pengumumane pangeran sapa wonge sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah Pangeran gede pengumuman i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum, wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriang, ternyata Khatib wis, karena Khatib itu tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman i'malu ma syi'tum faqad ghafartu napa lakum. Wes piye wae kowe wis disepu. Karena juga ada adil kan Pangeran, misalnya sing mati dianggap mati syahid, terus sing ra mati ra disepuro kan ya ora lucu, padha perange kok. Paham ya? Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman, untuk satu hadiah i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wis kelakuan apa wae wong kowe melok perang Badar tetep napa disepuro. Lah ini yang menjadi catatan sejarah itu begini, ini ki rungokno tenan. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok Nom. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca Khatib karena dianggap membocorkan napa informasi. Sampeyan tak ceritani, poso dalail yang dilakukan torekoh-torekoh sing tukang poso setahun niku. Pinten nggih, Pak? Setahun niku. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman shomal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Oke, jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan tok, ambek kadang nak umat ya Senin Kemis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai ya bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Karena Arafah nggih. Arafah. Aku ora tau poso dadi ra. Ya pas saya kuatir kakek gak jarah. Kula niku mergo ape kula niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kula. Niki kisah nyata. Kula niku kanca jenis Sukron. Yo latihan ngiyai pidato pas Idul Fitri. Man shoma Ramadan summa atba'u sittan min Syawal fa ka'annama shoma dahra napa kula. Pokoke melepok pokoke fadile poso 6 dina Syawal. Bareng hari kedua ketiga tamune cek poso dekne ra poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Iki jebule jenengan bodoni kula. Kula poso arep jenengan jebule jenengan gak poso. Dekne eling kula kapok wong iso suci. Niku sowan kula wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do poso 6 dina do sowan dekne. Syukron rokokan tenang. Iki jebule jenengan bodoni kula. Kula men poso-poso ana jenengan jebule jenengan gak poso. Akhirnya tuan kula kuwapok kok Gus. Kula ngiyai tenanan kuwapok. Akhirnya saiki wis ger pidato fadilahe mulang ngono. Dele kula nggih ngoten ning ndi ngomong fadilahe mulang. Misale kula wiridan kalah mbek Mustofa. Nyabari melarat kalah mbek Ruhin. Misale kula cerita fadilatus sabri alal fakri, saya tetep kalah mbek Ruhin. Wong kula ndak ada reputasi fakir nemen-nemen misalnya. Mulai kisah nyata. Ini kurang tenan. Yang perlu dicatat, Umar ini balik teng poso dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah tarikh, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Gini ku saat itu kata orang-orang kafir, "Mas, kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik nomat, macam asal usulnya kafir." Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima, sementara semuanya merugikan umat Islam." Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rungono tenan. Ngotot Umar, ya sok suci ngotot. Umpama Kanjeng Nabi perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Jare Kanjeng Nabi. Ora marung, aku rene niat umroh. Padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh ora niat perang. Karo dene ora nggawa alat perang, Mar. Lah sing lucu, Kanjeng Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi ketok senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, seni. Ketok senyum-senyum. Takoki Mbak Umar ya Mbak Abu Bakar. Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam, laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma tala'atis samsu. Aku bantuk surat sing informasine itu sangat menyenangkan. Oh, iku luwih seneng timbang donya sak isine. Nah, termasuk surat iku la tadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina napa ru'usakum wa muqassirin. Ini surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Sahabat itu seneng, wah iki kadal tenan informasi kok Nabi kan gak ngarah salah. Wah kadal tenan iso tawaf iso tomek. Ternyata Sulh Hudaybiyah ada problem. Ini rumah gitu Hudaybiyah ada apa? Problem. Umar di kesempatan. Lah jenengan dhewe sing critakno ayat nak kita bakal latat khuluna Masjidil Haram insyaallah amin. Kok malah kejadian yang ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Nah, Nabi cek jawab cek. Ya tapi ayat iku ra muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku kan ora ono taun iki, Mar. Ya Pak Umar iku, Umar Khattab iku sing ada wong tenan wae. Wes, gak trimo dene, takok Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elek nek cangkeme. Ya tapi kan ini insyaallah, Mas. Coba ini cerita, sampeyan ngerti bahwa sahabat itu mangsa terus apian terus mboten ada problem-problem sosial. La tadkhulun al masjidal haram napa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak, ora enak-enak. Ya kan ora jaminan saiki. Betul kan, lah repot. Tak sobene ra barbar kan. Yang mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkele, di luar kendali sampai keterucut mending. Ketika informasi itu di luar dugaan dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang ya, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alasta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Wah, aku kok Nabi kaget waduh. Maksudnya biasanya nek informasi kan cosmeng ngono. Nah, kali ini meleset berarti alasta. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi ya gak emosi. Ya aku tetap Rasulullah. Lah semua informasi dari engkau mesti bener. Iya mesti bener. Lah tapi kenapa tidak jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini. Dari Nabi jaga mergo ora ono jaminan tahun ini. Walhasil Nabi menerima konsep Sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umrah. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi napa? Nah itu Sayyidina Umar akhirnya nyari ana poso dalan. Buar ini Madinah ini sempat. Jebule ngotot bantah Nabi dia ora kangen Ka'bah. Duwe bondo kowe. Jadi dia ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni ape tuwak ora ono pikiran tuwak ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis mitu gerbang Mekah. Lah iya gara-gara kangen mbok enom kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dia sumpah-sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalil ila Umar radhiyallahu anhu. Iku ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Mulane terus dadi mitos nak poso dalail nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, meneh dosa ringan-ringan kapan. Niku ceritane. Sehingga Umar lah awaluman sing mensyariatkan poso napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho ni Ka'bah. Engko sithik-sithik meneh kangen tawaf. Dan ning uteke dekne ora ana kamus tawaf ora. Paham nggih? Kamus tawaf mboten enten. Lah niki balik teng Khatib bin Abi Balta'ah. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya dengan para anak-anak kiai. Mesti sing waras sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Ya, masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulang. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya. Jika saya tidak bisa, dong, orang Islam tak dorong pokoknya kan hafal Quran ngalim mesti ditanggung pangeran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja. Kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS. Dari keluarga muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibe jelas, duwe toko, duwe pekerjaan dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi. Harus kita nopo? Maklumi. Kalau ndak nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Balta'ah, dianggap munafik, mergo bocorno informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, gini ya Rasulullah, orang-orang muhajirin itu tenang saja di Medina karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku aman. Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala innahu qad sadaqakum. Allah benerno alasanku. Tiga mana ngeten, saya ini anaknya kiai. Bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku sangka ngalim nganti tuwek nganti mati ra di pekerjaan. Pokoke anggere mulang istiqomah abad asa. Kuwi kuwi dianggep prestasi. Senajan to kere klunak-klunuk kukar-kukur ngono dianggep prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa. Kan nggak mungkin wong ngono dianggep prestasi. Urip ora jelas. Nah, tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salah karena orientasinya bisnis. Karena ya itu tadi konteksnya beda. Terus saya biasa debat sama Gus Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja, Bro. Lah nggih, Gus, jenengan sinau tenanan perkara ini dihormati dijujung. Engko pondoke ya jelas mulang jelas. Nak rugen kon sinau tenanan ya ngerti ra di pondok. Engko kitab tak boto-boto takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora. Lho ndak, kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran dan keluarga saya kan gak ngerata kok. Hak kena sinau untuk apa kan ndak? Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak saya juga ada pernah tanya gitu. Malah narang alim takon tanah. Ada kiai jarang alim. Nah ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disamaratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda, yang berbeda. Wong saya di desa saya itu berkali-kali kalau saya diberi kesempatan mau ibadah, saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang sekali saya mau pidato. Biasanya boleh 5 tahun sekali, 4 tahun sekali, wong-wong do kumpul tegen kula, pengen kula pidato. Ini kula pidato setengah jam. Kula nak pidato kayak simpel mawon. Pokoke jenengan saya danten senengani pengajian sing sae mboten nggih sae, sing turu nggih sae, sing tengah-tengah nggih sae. Wong Islam ku gampang. Itu tak critani wali sing turu-turu. Dadi ning Ihya ono cerita lucu. Ana wali nak rino ku poso, nak bengi niku tahajud. Wes salat sunat apa dilakoni, poso model piye napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Dekne golek saingan wali. Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya? Ternyata pengiran ditutur wali sampeyan turu. Iku nglilir pedak salat. Gak trimo, itu saiki wali tukang turu gak trimo. Lha iki cerita nyata nih. Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu-turu ngora-ngora mau tangine bedak salat fardu, derajate sami kalian ku kula. Ya ora paham yo takok to gampang to. Takok. Dari wali sing tukang turu-turu takok. Kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane. Yo ngaku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu-turu sederajat ambek aku. Dari wali sing turu-turu. Lah iya, kowe mbok rewangi ngono tujuan mesti sitok. Ciri utama agama itu satu, ngene iku takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur itu paling efektif ninggal nopo maksiat. Wes aku poso langger ning pasar tetep bekar-beker. Kowe poso langger mlaku tetep ora wedok, ora rondo, ora prawan, ora macem-macem. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau Angsal korong ari pokoke. Habis wis catetan ndelok wedok ambek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ninggal maksiat dan turu paling efektif. Sadar wali waduh, pinter tenan iki. Yo lho iki ilmu maksudnya apa niru yo kena ya ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah. Iya, aku yo mlaku-mlaku akhire yo ngempet-ngempet, ora usah ngempet opo ning kamar. Paham ya? Ini satu perbandingan. Terus selama ini kita kan misalnya lagi senang pengajian. Wong ono pengajian kok ora teko ono keapian kok gak teko. Padahal dalam pengajian itu kita pasti bilang, ngrumat anak iku ibadah, ngrumat ibu itu ibadah. Lah sing anak di pengajian malah wis saiki nglakoni saranem iku ngrumat anake mboke ning omah. Paham? Mulane kiai-kiai sing balik kula kandhani. Kita ini ndak fair. Karena kita senang pengajian, kita jadi mubalig terus bilang ono pengajian barang apik kok ora teko. Padahal dalam pengajian itu kita tetap ngomong ngrumat ibu iku apik, ngrumat anak iku apik. Lah ngomong sing ra teko malah wis nglakoni iku. Mergo saiki ning omah ngrumat anak. Lho ini saya kiai, lho saya ngomong gitu biasa di depan umum. Bagaimana mungkin wong sing wis ngaplikasekno ilmu malah mbok kritik? Paham ya? Mulane kula nak tenaran nggih biasa cerita, sakniki sing teng sawah mboten nengani pengajian kula nggih, saya wong ning sawah golek nafkah, niku nggih sarane kiai, sarane Islam. Sing sakniki teng omah ngemat anake nggih sae iku sarane kiai, sarane Islam. Mungkin punya resiko secara nafsu nang datang nggak banyak, tapi kita harus gentleman bahwa itu ya kebaikan. Memang butuh kiai nekat kayak saya yang nggak butuh populer. Tapi harus ada ulama yang nekat kayak saya supaya kebenaran itu terjaga. Makanya di Ihya itu ada kitab Fadilatul Kasbi, ada bab Fadilatul Kasbi. Itu dan saya berani ngomong gini di desa saya pun saya berani. Suatu saat Rasulullah itu ngaji dengan para sahabat. Itu Rasulullah, mboten trimo kiai, mboten trimo mubalig. Rasulullah sing duwe Islam. Jadi ora trimo mubalig, ora trimo kiai. Ya, nabi ngaji. Lah mesti ya angger kiai ada santri sing koto-koto, Mustafa ngono. Wah, santri sing koto-koto ini kan mesti ekstrim. Ana cah nom awake kekar, nggawa pacul, tenang ya, Rasulullah ngaji diliwati ya, tenang ya. Apa ini kebun kurma? Tenang. Ya liwat ngarepe Rasulullah tenang. Lah si pemuda-pemuda tadi sing melok ngaji kan. Ya Rasulullah, cah nom cek kurang ajar. Wis enom kuat awake cek gak gelem ngaji. Cek rugine wong iku ana Rasulullah ngaji kok gak melok. Dari apa jawaban Nabi? Kamu jangan bilang demikian. Dia itu kerja untuk nafkahi anak istrinya. Dan itu ya ajaran saya. Malah dia itu nggak di ajaran. Lu itu nabi, malah saya tambah yakin. Jadi Nabi Muhammad nabi tenan. Enggak mubalig. Makanya hebat. Jadi dia tidak mubalig, enggak kiai, enggak ada nafsunya sama sekali. Paham ya? Memang butuh hati gede loh, ngomong ngeten butuh. Butuh hati gede. Lah nek tetap ngaji manjen goblok ya ben ngaji kono. Tapi ini cerita, kita ini ndak usah membakukan satu kebenaran satu dua. Mungkin nabi Gus kudu ngalim takdir. Apa sing rapati Gus rapati ngalim tapi amen pidato sing maslahat gawe masjid, urusan bangunan. Lah nek Gus yo cocok melok-melok lek malah ra aku malah repot. Lah padha sing Gus ngaji malah melingkar kabeh maknane malah. Ini kan urusan pembagian apa tuh? Tugas. Makanya Sayyidina Umar disalahkan oleh Rasulullah. Kamu jangan begitu. Ternyata Khatib bin Abi Balta'ah punya pertimbangan tertentu. Umar sing sok suci tadi ternyata pertimbangannya bondong. Terus dia mau angkel ambek awake dhewe terus poso napa dalah nggo ngaparoi bantah Nabi demi bondong. Semenjak niku terus dalail jadi syariat. Mulane sanad dalail sebenarnya terputus sampai Umar. Jadi yang persisnya dalail poso setahun terputus sampai sinten Sayyidina Umar. Bahwa kemudian ada hadis umum tentang Umar. Ini ku alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajib. Jadi sebenarnya kalau persisnya poso setahun itu hanya sampai Umar, paham ya? Karena Rasulullah melarang poso nopo tahun. Tapi karena Umar punya pikiran tertentu untuk mengkafaroi dosanya, itu sah adanya. Ya tentu menghindari yang haram-haram kayak ayam mutasyrik terus nopo Idul Fitri tanggal 1, ya itu kan itu pakem ya kayak gitu-gitu terus. Sebagian ulama nambahi ayam musyak, yaum musyak kayak tanggal pinten antara 30 dan apa? Tapi itu sebagian ulama. Sebagian liyane tenang mawon. Mergo wis kadung. Jadi orang ulama yang mengharamkan puasa yaum musyak berarti tanggal pinten 30 atau 29. Sebenarnya yang potensi jadi tanggal 1 Ramadan. Lah ulama sing mengharamno aku setuju. Setuju kula iku ben malaikat iku jelas. Sakake malaikat menyang gak diharamno. Sakake malaikat begini ya. Kita-kita ini kan misalnya tahu falak ya. Sekali satu Ramadan itu kan harus puasa atas nama Ramadan. Kalau orang yang biasa dalail tidak pernah jeda dan itu terjadi sak, misalnya orang khilaf Ramadan itu apa Senin apa Ahad, orang masih nopo khilaf. Tentu aturan fikih kan itmam. Itmam misalnya nunggu selesainya 30 sak, ya 30 hari, ya. Nunggu 30 hari. Ketika itmam selesai kan dia mau tidak mau harus bagian dari Ramadan. Tapi itmam kan juga ada masalah. Sekarang fikih-fikih modern itmam itu ada masalah. Masalahnya gini, Pak. Misalnya saya meyakini Sa'ban itu sudah itmam 30 hari. Itu masalahnya kan penanggalan satu Sa'bannya saya misalnya Ahad. Coba bagi orang yang awal nanggali Sa'ban itu Senin. Itmamnya kan ya mundur gitu. Paham ya? Makanya di fikih-fikih modern sekarang, istilah Ramadan ditoleransi sampai 4. Itmam itu tidak menyelesaikan masalah karena kalau ngitungnya dari Sa'ban sudah beda. Paham ya? Selama ini kalau kiai-kiai pidato kan hanya cerita, lo nak bingung yo gampang, pokoknya فأكملوا عدة شعبان ثلاثين يوما. Loh, tapi ثلاثين يوما yang awal Sya'bane wis besok. Paham ya? Lho nggih to. Paham Mas Bu ya? ثلاثين يوما Sya'ban jebule sing sitok misale Mustafa ngitunge Ahad, sing Ruhin ngitunge Senin. Tak tetep ikmalilah mundur kan? Nah, orang yang biasa gak poso kayak aku gak bingung no malaikat. Karena jelas catatannya, Bahak ra poso, Bahak poso. Lah sing biasa poso dalail, malaikat iki dicatat bagian dalail apa Ramadan kan. Paham gitu. Jadi kadang wong ibadah ora diperhitungan saking malaikat. Mergo niki bingungno. Mulane rata-rata ulama, jumhurul ulama mengharamkan يوم الشك. Aku cocok. Wah, ana poso diharamno cocok. Mergo ora usah poso niku maksudnya. Mergo ora usah napa? Poso. Loh, karena memang membingungkan. Nah, sebagian ulama mengatakan ini, baik cerita ilmiah, ini masih cerita sahabat, termasuk zaman sahabat kata Ibnu Abbas, kata sahabat-sahabat sing hati-hati. Ya sahabat riyen wonten sing alim bedik, kados kula niki kathah. Alim tapi di perhitungan, pokoke seneng sing haram-haram poso seneng. Mergo wis ora poso untuk ganjaran. Mergo ciri utama haram nak ninggal kan ibadah. Jadi sing poso iso ngenyek ge kuat. Goblok kowe poso. Poso ya musaku haram mbok lakoni. Kowe wis poso untuk dosa. Wis poso untuk dosa. Aku wis ora poso untuk ganjaran, mau ninggal barang haram. Menangan tenan kula seneng. Ana ulama darani ya musaki poso haram. Jadi sing nglakoni poso dosa napa ibadah? Dosa. Sing ninggal ganjaran apa? Mana aku seneng mbek ulama sing darani haram. Nah, terus ulama-ulama sahabat sing soleh-soleh kata Ibnu Abbas, Ibnu Umar debat. Sebagian sahabat darani, ya musak tetep pasani wae. Piye wae ya musak itu potensi bagian dari Roma. Sebagian sahabat cara berpikir lebih baik saya puasa tidak bagian Ramadan saya berikan ke Ramadan daripada faktanya ya musak sebetulnya telah Ramadan dan saya tidak puasa. Paham ya? Bolak-balik sing dalail keliru meneh. Kenapa yang keliru meneh? Kalau yang biasa gak puasa kaya aku terus puasa, pangeran pirsa. Gak mesti wedi ra nglakoni Roma. Oh. Tapi nek sing biasa dalail, rutinitas apa ora? Kan mergo mlebu ning rutinitas. Potensinya salah lagi. Mulane ana ulama sing nyiasati dalailu kon nilangno, kon ninggalno sedurunge 2 dina ya mus. Mergo ngoten niku resiko napa? Resiko antara rutinitas dengan meyakini bagian dari napa? Nah, bola-balik nak dua pendapat ekstrim di fikih biasanya sing ketiga terus nakalan. Sok bijak tapi asline nakalan, mergo untuk pendapat loro. Paham ya, agak tunggal itu nak tengah-tengah mergo ora melok debat. Nah, terus ana ulama sing ketiga cerita khusus bagi mereka sing duwe adat poso. Cek dalail, cek Senin Kemis, ketika hari rutinnya puasa jatuh pas barengan yaumus syak, maka tidak jadi haram. Tapi sebenarnya masalah itu tidak selesai. Kalau tidak jadi haram itu mewakili Ramadan, itu mewakili dalail. Tetap nggak ada malaikat PR, tetap aja tetap nggak ada malaikat apa? PR. Paham ya? Dan itu dulu zaman sahabat itu sudah diperdebat. Bon kalau balin malik ya teng cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta'a itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Jika harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane dadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalimno wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Pokoke pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Tidak semua santri kepen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya ijazah. Dan sebagian santri yo ora kepen ngalim tahqiq. Pokoke untuk ijazah, wong umpama mondok salaf lah tetep ora alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tangga. Misalnya kalau rukun, ya ora alim tahqiq, ya ora ijazah. Engko kok Banyuwangi terus nggo bojo, ya. Yang ora reputasinya sudah gitu. Dan itu wis dilem wong tuane pira-pira dong gak golekno, ya sudah. Ya sudah kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bermodal untuk bojo. Ya sudah gitu. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan. Oh, pondok iku iso maca Bukhari, Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan pokoknya sholatnya madhep ngulon, kita enak salam yang ngalor sik ya sudah. Terus pakai ukuran-ukuran gitu. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Hatib bin Abi Balta'ah dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Hatib bin Abi Balta'ah bahkan dianggap mengkhianati Rasulullah, dimaklumi oleh sinten Rasul. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Hatib, ya, dalam konteks Hatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam Sulhul Hudaybiyah. Ternyata di neraka kangen Ka'bah, kangen bon. Kan yo repot. Mas kok aku dolan ning kanca, ya pangeran yo pirsa dolan ning kanca silaturahim. Sebagian yo ngindari wong judes ning omah iku. Iku rahasia umum pangeran pirsa. Niat silaturahim mbok kadare piro. Tapi nak ngindari jatah blonjo wis karuan. Timbang esuk-esuk mari tukaran bebas silatur. Mau nak bojo sore kan biasane 100 setane ilang mulai. Mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok gak ketok-ketok mlaku-mlaku. Jajal munculnya 6:30 esuk keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini pirang-pirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah, jebule plesir ngono wae. Jadi ini terbelit masalah korupsi. Krungu-krungu nak ning multazam donga mustajab. Nak menawa bebas kok korupsi, moro Ka'bah. Jadi Ka'bah delok-elok, delok-elok. Nak menawa iso nyafaati terus bebas saka napa? Terjerat napa? Ini Ka'bah kayak kuwatir ngadepi wong ngono. Ya itu kan sudah gitu itu ya kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong soleh tenan dikafari poso setahun apa wong gelem. Paham ya, dadi niki ben sampean ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabat ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya, itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat, tapi ngadepi konteks sosial yang berbeda-beda. Dan beliau harus dihadapi. Oh, itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Hatib bin Abi Balta'ah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Hatib itu, karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer, tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Jika atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Berarti beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, nggak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus sinten Ali untuk mengamankan surat sing rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan, bagaimanapun kesalahan itu tidak kesalahan fatal. Itu kan tidak gampang. Itu kali sama jadi kiai. Di satu sisi peraturan pondok harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran sing nemen kudu diboyong. Nah, tapi misalnya kita takoki pangeran, Pak Yai, kuwi tak dadekno kiai ben dadani wong, anggere wong ambil dadani malah mbok boyong ora mbok dadani wong mbok boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai soleh sing saya temui itu punya nurani mesti paradoksnya di situ. Lah ya Gus, pondok ora ono pelaturan ya ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya ora khase kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah Gus beto teng pondok maling. Mungkin anak kula dibuacok kalian bapak. Wong kula pondokno kula mun ngertos anak kula tukang nyolong. Dadi kula pondokno ben mari. Lah nek jenengan boyong nggih terus nyolong terus mawon. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula nu pun ngertos Gus nek penyakit anak kula niku nyolongan. Mulane kula pondokno ben mari. Piye ra kok. Kan tidak mungkin pondok tanpa peraturan. Peraturan tidak apa-apa, terus kan tidak mungkin. Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita tarbiyah? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya yang penting bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Jadi kriminal atau ora, nah kriminal dilapor polisi yang biasa mode. Ya sudah begitu. Lah Rasulullah itu yang ngalami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi, tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini kalau terusakan sing di halaman 173 gitu. Yang enggak ada di jaringan, tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabah juz 2. Juz 2 nih. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini rumah tenan. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi seperempat atau di dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan tegakkan had. Ya tegakkan apa? Had. Tapi ketika eksekutor, cara saniki algojone mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling. Berpaling faka'anna fi wajhihi asafun. Nabi itu susah sekali. Susah terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya. Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung, marah, ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, ya Rasulullah, engkau itu Nabi dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah? Terus jawabnya Nabi. Fakaifa la ahzan, fakaifa la abki, wa ummati tuqta'u baina azhurikum. Lho aku ora susah piye, iki ku santriku, umatku, tangane dikethok ning ngarepku, kae ora ngregani aku. Akhirnya sahabat-sahabat itu, ya gampang tuh ya Rasulullah, ya ora usah diketok. Bapak ya nakal-nakal. Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepuro mawon ora usah diketok. Terus jawabnya Nabi apa? Zaka sultanu su'in, ini kula waca. Zaka sultanu su'in allazi ya'fu anil hudud, walakin ta'aful hudud bainakum. Lho nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepuro zaka sultanu napa? Su. Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa urusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. Walakin ta'afu bainakum. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu diilangi sik. Akhirnya wong sing ngrumangsa dicolong, ya sudah ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah Rasulullah saya maafkan. Ya ngono jeneng. Itu hebat. Lho coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Lho paling enggak kalau kayak saya kan tetap roh kafe. Maksudnya tak ceritani, dadi nabi ku berat tenan. Jadi nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika eksekutor ngetok nabi kelihatan tersinggung, susah kan. Itu apa sing nakal-nakal? Gampang to ya Rasulullah. Lan jenengan ngoten ora usah mawon, ora usah diketok. Aduh, iku sultanus su. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal sing wis terbukti salah ora ana hukum. Tapi hukuman iku iso mbok batalno. Walakin ta'afu bainakum. Ya asal sing duwe hak nyepu. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni ruhin, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane ruhin nyepuro, hukum kisos ndak jadi. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, dia nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido wong edian. Jadi ora ana hukume edian. Lah sing perkara, iku ora ana contone. Kecuali cerita-cerita ning kota-kota gede sing edan-edan iku. Wah, lha iku ora ana pembarane, mulane kula niku wis ngalim ngene cek kalah mbek kanca kula. Gus kula nak ngalim kalah mbek jenengan, Gus, tapi nak guyonan hukum tetep pinter kula. Dene sak urip-uripe ngaji mbek kula, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Pancen ra ngalim kan uteke akeh. Dene nate tangkel kula. Gus, jenengan tak bedheki, nak iso lho Gus. Kaya nak ngalim kula ngakoni kalah, tapi nek iso jawab niki hebat. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng. Umume dosa iku kan setan seneng kok. Iku setan ora seneng. Apa jare nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora kok. Ora kurang aja. Dadi dekne duwe contoh dosa sing apa ya ora seneng, setan ya. Wah aneh ta kon iki. Oh, boto iso. Iku nyelingkuhi. Iku Allah ya ora seneng piye wis zina. Setan ya ora seneng ya bojone. Allah garip. Mulane saiki nerus. Mulane Gus, minuman keras nek diombe wonge mati diteket setan. Wong minuman setan diombe. Setane gak terima. Allah yo ora seneng perkara minuman setan. Setane yo ora seneng, ngombene dipek. Mulane hukumane berat, biasane mati ya. Kok Allah yo ora seneng. Kok nak maksiat setan seneng, biasane setan nulung. Mesti iki lah yo ora nulung, mergo mangkel minumane dientek. Lah ya, kok apik utek lah ya Gusti ora ngalim kudu ngembangno ngene iki. Nggih cah niku sing nyarano kula. Wis Gus, ora usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh nemen-nemen, ora enak. Lah ora enak. Engko nek ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra iso rokokan. Saleh biasa-biasa wae kok tetep awor kula santai Gus. Jadi jare nak saleh nemen swargane awor Nabi mriyang Gus. Wah sungkan aku dilak-diluk terus kan. Gak enak. Dadi swargane biasa wae engko nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane ya saleh aja nemen-nemen. Kira gajar, kira. Lah iki ndekne wijine rasional urusan ngono. Maca kitabe blobor tapi nek urusan ngono dene. Ya muga-muga rezeki utek ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah tak niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama repot ngadepi fakta-fakta sosial sing macem-macem. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sampai ndak harus gimana sudah ini kitab. Sekarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal. Saya di Mekah umrah itu 8 hari tiap malam itu ngaji hadis sahabat. Cari sesa yang sedang ngajar hadis sahabat. Jadi saya umrah 9 hari itu kalau malam belajar Bukhari dengan hadis sahabat. Ya saya emang niatnya sinau. Wong kula wiridan ya ora kuat. Jadi ngger kanca-kanca enggak umroh lagi, Kak, bisa naik cukup. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, ora usah kon umroh bolak-balik. Wah ulama ya kena kitab Iqra bismi rabbik. Ora ono ning Quran dimulai tuh bil baiti ora ono. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Jadi semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora ono cerita liyane ilmiah. Lah iki ulama, dadi sebenarnya sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu ekstrim. Selain yang baca Quran biasanya nopo di juhura kalian naskar-naskar. Nah, kalau ya goblok. Kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia. Orang Wahabi juga mah. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya hanya gitu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wakeh kan gak boleh rujuk, gak boleh makna. Cara sing belajar Mustofa ya boleh kamus. Mujid gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot nanti malah Ka'bah sing bingung piye riwayat. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mondok di Mekah ya, Gus kalau ngaji lagi sama jenengan mang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di Multazam itu hanya berdoa, ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan, Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya, ciri utamanya itu hanya ngajar. Bahwa kemudian wajib haji, nak ditakdir wajib. Ini kok nggih. Ya kaya kula mari kadang mari wah ya repot. Kula nu cara melarat malah enak ra mikir kaji. Kadang ditakdir mampu napa? Nek rugen kula takok, wah kula ora kepikiran blas ora ora wajib. Oh, tekelek pikir digowo-gowo. Tapi memang ya, kalau ulama itu watak dasar yang wajib gak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi rasul, itu berdoanya Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu alaihim. Jika hubungannya ulama dengan umat usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan. Saya di Bojonegoro habis ngajar ya pulang. Di sini habis ngajar pulang. Jarang saya ning matamu. Sekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat, tengah dukun. Sing melarat ndongakno jembar rezekine, sing buka toko ya ben penglaris. Paham ya sing duda-duda ya kepen nang payu ra. Itu ndak harus ulama sekali bersaya sing nangani ngono-ngono iku, Pak. Selain aku ya ora duwe donga-donga sing iki buka toko, iki buka pom, iki ya ora duwe ngono. Wah, nek sing kiai-kiai ngoten wae ono wae dongane. Buka toko ben laris. Istiwa, si bebas, wae akad legi apa kok. Sesuai wae ono cara-carane opo piye. Mungkin dia ra toko kok ora carane. Aneh-aneh wae. Mulane kula nyuwun tenan, kula bolak-balik. Wae jenengane hubungan mbek kula namung ngaji mawon. Ora usah sowan-sowan kudu. Kula iki bukan metu suwane. Mudi untuk nganti tani wir wae recep mulat nyoro tenan kula. Ini kula cerita kalian Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar kawasan santri. Niku teng kawasan Sedan. Niku keputusan niku haflah akhir sana niku ngundang kula. Ngundang kula kan pidato itu hasanah iku. Kalian seorang kiai. Yang jelas kula calon mubalek lah mau itu hasan. Panitiane sowan kula. Niku Gus, woe jenengan kiai-kiai nggih pun pirsa nek jenengan ra gelem pidato. Tapi niki kedapurun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai kok kon duduk mek keputusan kiai malah lucu to kira. Aku kiai dadi ra wajib duduk mek keputusan apa? Kiai. Apa iki panitia waduh iya lali. Lagi tenang aja mek guyon. Aku iku kiai aja coba intimidasi mek keputusane napa? Kiai. Dikandakno ning para kiai sing mutusno, jare Gus Bak sendiri juga napa? Akhirnya kapan-kapan ketemu mbek ketua kiai. Wah, aja teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben wis ya ben ngomong kene untuk barokah alimmu ngene-ngene. Aku tuh rabakat. Nah, sebetulnya itu ya baik, teman-teman nak sing pun bakat pidato nggih monggo, nak rezekine kok menapa? Tapi nak sing kados kula niku ampun diundang. Dibang sampean kecewa. Ngono kula balik wingi tetamu kan situ foto Gus niki kudu jenengan pidato ning situ foto. Kula pun adu-adu sowan mriki mosok mboten jenengan turuti. Jawaban kula enak. Padha aku nuruti kowe apa ora gono madoh to. Kowe ku aneh-aneh. Adom kon ngregani aku dari situ bondo Rembang wadol. Lah aku nuruti kowe ya adoh ora ning gono. Lah nek kowe mentolo ngel-ngelo kiai mem. Mboten Gus mboten. Nyuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Dari memang saya itu bukan bapak, ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalek nggih napa monggo. Terus sing bakat ngalim yang statistik, yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong koyo Rukin ngomong apa percaya, pancen ra paham. Tapi tetep tak dudono kitabe. Meskipun aku ya ora yakin ora sing takok Rukin Gus Bak mulang kitab apa ya ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujukan. Dan rujukannya harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Jadi sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi nak mati ini ra suwe-suwe kan ya ra suwe-suwe itu, Gus. Mungkin umur suwe-suwe loro. Kalau niku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat donga. Dia ya tahu, keliru donga ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim lah, ya Allah kula kepen umur panjang. Mbak pangeran ra dijawab. Mboten apa? Nabi Ibrahim kepen umur panjang, mbak pangeran ra dijawab. Suatu saat dia ditamu wong tua. Untune wis ra ono, tuwek nuno-nuno. Disuguhi kurma mbek apa? Anggur sing wis wabang sing mateng. Tiap dipangan meler-meler sebelum Nabi Ibrahim itu sampun Gusti waktu buka mboten situ. Dene kuwatir meler-meler. Dadi be pangeran ora dijawab. Ana satu wong tuwa. Ora ono untune mangan apa? Anggur. Anggur ana aire to. Ana kan. Lha iku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler meneh. Langsung ya Allah mboten situ. Terus akhirnya alami mawon Gusti. Lah ya kowe kepen tuwa barang kok lha apa? Santri ra duwe, putu bosen ngrumat, bojo judes. Anak bosen ngru. Alami ya ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga biasa. Gusti kalau sebaiknya hidup ya hidup, kalau sebaiknya mati ya mati. Gitu aja kok re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. Ahyini makanatil hayat khairan li wa ta'afani makanatil wafat khairan. Li. Nabi kan ndonga, ya Allah hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik. Matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang bahasa ini urusan pangeran itu gampang. Malah ngajari pangeran, kepengen umur napa? Wow, kepengen nak mangan meler. Paham gitu, terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis-ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim, itu sanadnya juga tidak mutasil-mutasil amat, karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Paham? Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipancung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaaf. Begitu juga maling. Makanya akhirnya terus Nabi, warung Nabi dukung, ya sudah toh ya Rasulullah, jangan dipotong kok gampang. Orang iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Nah, tapi jenengan ketok ngoten, ketok sumpek, ketok apa. Nabi cerita, walakin ta'afu bainakum, terus jare korbane. Ya Rasulullah dimakingi kula bebasno. Sakit. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Faman ufiya lahu min akhi syai'un fatiba'um bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi. Terusannya ayat kan indah sekali. Dzalika takhfifum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel, menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun setelah secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian. Kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Terus lewat ngaji ini supaya sampean ngerti sebetulnya Rasulullah zaman Sugeng itu di antara ketatnya hukum masih ada solusi.